Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabinasta'inu 'ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali wa sahbi amma ba'd. Hadratal muhtaramin, jumateng para ulama, para masyayikh, para kiai, para alim, para sesepuh bini sepuh ingkang kawula hormati, wabil khusus jumateng panjenenganipun al mukarram Rama Kiai Haji Ahmad Mudhofir saking Desa Suwawal Kecamatan Mangga ingkang kawula takzimaken. Lan kita tenggo-tenggo ingkang dados punapa, ingkang dados fatwa saha nasihatipun. Dumateng panjenenganipun Rama Habib Muhsin Al-Aidrus ingkang kula takdimi lan boten kesupen. Dumateng Hadhrah Majelis Nuruddin 8642 ingkang kawula banggaaken. Dumateng panjenenganipun Kiai Haji Ahid, Kiai Ali Hafid, Kiai Nur Zaini lan sedaya pemuka agami wonten ing Desa Kepo ingkang boten saged kawula sebut setunggal lan setunggalipun ingkang kawula tanzimi. Dumateng panjenenganipun Bapak Sawi SPDI selaku Kepala Desa Kepo beserta perangkatnya ingkang kawula hormati, boten kesupen dumateng sedaya warga Desa Kepo Nganjir lan sedaya panitia beserta para pemuda Oscar Wasis yang saya cintai dan saya banggakan. Hadirin hadirah rahimakumullah, sepindah monggo tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan dumateng kita sedaya, salah satunggalipun nikmat iman lan Islam, sehingga kita tasih saged bertatap muka, berwajah, bersilaturahim dalam kegiatan pemuda Oscar Wasis bersolawat dalam rangka santunan anak yatim kanti boten wonten alangan satunggal punapa kanti ngucap alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalihipun selawat wa salam mugi katur dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanti kita ngrawuhi acara ing dalu punika saged dadosaken kita termasuk umat ingkang angsal syafaatipun benjang wonten ing yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirah rahimakumullah, saderengipun acara kawula buka, kawula minangkanti pranata acara badhe maosaken adicara ingkang badhe kalampah wonten ing dalu punika. Adicara ingkang kaping sepindah inggih menika pembukaan. Adicara ingkang kaping kalih wawasan ayat-ayat suci Al-Quran. Adicara ingkang kaping tiga tahlil. Adicara ingkang kaping sekawan sambutan-sambutan. Adicara ingkang kaping gangsal santunan anak yatim. Adicara ingkang kaping enam pembacaan maulid. Adicara ingkang kaping pitu mauidho hasanah sekaligus doa. Acara kaping pitu kaping walu inggih menika penutup. Memasuki adicara ingkang kaping sepindah inggih menika pembukaan. Monggo acara ing dalu punika kita buka kanthi wawasan umul kitab ala dunia al-fatihah. Matur sembah nuwun. Mugi-mugi kanthi wawasan menika saged dadosaken lancaripun adicara wonten ing dalu punika kanthi boten wonten alangan satunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Memasuki adicara ingkang nomor kalih inggih menika wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun waos dening Muhammad Kamaluddin Yusuf dumateng panjenenganipun kawula sumanggaaken.